Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang terhormat sedanten jemaah pengaosan Al-Hikmah Begadung Nganjuk ingkang insyaallah dipun hormati kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Lajengaken kegiatan rutin kita inggih menika setiap malam Ahad menika ngaos bersama-sama, khususipun inggih menika rutinan ngaos kitab Mawaidul Usburiyah, kitab Usburiyah. Kalajengaken malih inggih menika samangke hadis ingkang angka 3, hadis yang ketiga dari kitab Mawaidul Usburiyah. Kula wacaken dhateng mriki disebataken bilih Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi bi asrari fi amin ya mujibas sa'ilin. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Wonten salah setunggalipun riwayat hadis ingkang dipun saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebataken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Innallaha yanzuru ila wajhi syaikhi sobahan wa masaan." Gusti Nabi dawuh bilih Allah Subhanahu wa taala niki setiap hari, setiap sobahan, setiap pagi, wa masaan, setiap sore, niki senantiasa yanzuru ila wajhi syaikhi. Mirsani dateng wajahipun tiyang-tiyang ingkang sampun sepuh-sepuh. Terus mirsani dateng wajah tiyang ingkang sampun sepuh-sepuh dua kali sehari, setiap pagi dan setiap sore. Allah Subhanahu wa taala mirsani dateng wajahipun panjenengan-panjenengan ingkang sampun sepuh-sepuh yuswanipun. Nah, terus dipun lajengaken malih, wa yaqulu ya abdi qad kabura sinnuka wa raqa jilduka wa daqa admuka wa qtaraba ajaluka wa hana qudumuka ilayya. Mirsani terus Kanjeng Allah Subhanahu wa taala dawuh dumateng kawulane, ya abdi, he kawulaku, qad kabura sinnuka, teman-teman wis tuwa umurmu. Ini bidang sekolah kan nggih, umurmu wis tuwa, Bro. Umurmu wis tuwa. Wa raqa jilduka, kulitmu iku wis tipis. Wis keriput. Nah, kulitmu wis keriput-keriput do keriput, umurmu wis tuwek, kulitmu wis keriput, wa daqa admuka. Belum-belum wis mulai rapuh. Gitu, yang sepuh biasanya ngoten. Waqtaraba ajaluka, dan iki biasanya identik kalau sudah tua, identik dengan sudah mendekati masa-masa pensiun, sudah mendekati masa-masa badhe tinimbalan dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Waqtaraba ajaluka, lan wis parek napa ajalmu, wis parek, wis dekat meninggalmu. Wa hana qudumuka ilayya. Kamu sudah mulai wayahe madhep sowan nang ngarsaku, ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu. Jadi ketika sudah tua, nanti dibawakan seperti itu. Setiap pagi dan sore senantiasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala seraya di dawono kados mengatakan itu. Terus kemudian apa? Awakmu wis tua, Bro. Fastahyi minni. Maka kamu yo mulai isino nang aku, mulai isino nang aku. Fa ana astahyi min syaibatika an u'adzibaka finnar. Mergo aku iki yo isin karo awakmu. Awakmu wis tuwek-tuwek, terus kemudian sok ning akhirat bakale awakmu kabeh iki tak siksa ning neraka. Lah iki isin. Mangkane nek wis tuwek-tuwek lha niki dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, mulayo awakmu iki isin nang aku dengan cara bagaimana? Isin dateng Pangeran iki dengan cara luwih marek dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Menjalankan aktivitas-aktivitas yang akhirnya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi aktivitas-aktivitas yang bisa menjauhkan diri kita dari Allah Subhanahu wa taala. Dan itu kan ini yang sepuh-sepuh. Sing protes. Duh, berarti sing wajib marek nang Allah Subhanahu wa taala nek wis tuwek. Lah iki jek nom tak bebas sik, lha niki sing nom muni ngoten. Sing tuwek, wah, aku tak ngenteni soben tuwek menisane nek parek Allah Subhanahu wa taala, saiki nyantai dulu. Tidak seperti itu, ngoten nggih. Niki sekedar napa istilahnya? Mengingatkan saja, tambah kalau kagem kita sedaya nek wis tuwek iki wayahe cepat-cepat. Tapi bukan berarti kalau masih muda tidak napa jenenge sedia menyiapkan diri dengan sebaik mungkin, boten. Nek enom ya kudu siap-siap, engko nek luwih tuwek luwih pun siap-siap menika cepat-cepat menghadapi menika hal yang pasti terjadi pada kita. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap dari kita yang bernafas pasti akan merasakan yang namanya kematian. Nah, niki ngeten. Aja sampai awake kemudian sudah tua terus kemudian dipanggil dumateng Allah Subhanahu wa taala, hanya penyesalan dan penyesalan yang kita dapatkan. Ampun sampai kados mekaten. Ngeten nggih. Terus niki dawuh dawuhipun hadis ingkang tiga niki nedahaken bina apa? Anjuran bagi kita ngeten nggih. Khususipun ingkang sampun sepuh-sepuh untuk lebih lagi di dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang muda-muda nggih mendekatkan diri, nah tuwek luwih-luwih contoh biasane ngeten nggih, biasane ngomong hal sing biasane nggih menika nek wis tuwek biasane parek kalian kematian. Itu catatanipun. Kadang sing sepuh-sepuh kula maksud malih. Sing sepuh-sepuh, jamaah-jamaah sing sepuh-sepuh jadi nggih luwih malih anggenipun ibadah. Ojo sampai kalah kalih sing enem. Ngeten. Dateng mriki dipun sebataken malih, menika wonten riwayat, wonten hikayah hikayah yang terjadi pada diri sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dipun Ruqiya an Ali radhiyallahu taala anhu kana yadhabu ilal jama'ati bi sholatil fajri musri'an. Dipun wonten hikayat hikayat dateng kitab Mawaidul Usbu'iyah niki dipun diriwayatake bilih sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah suatu ketika beliau niki berangkat menuju ke masjid. Berangkat menuju jamaah sholat dateng maghrib ini, jamaah sholat dateng masjid saperlu menika melaksanakan li sholatil fajri, sholat subuh. Musri'an dipun dawuhaken. Age-age, tergesa-gesa, mungkin karena suatu hal, ada hajat, akhirnya pun ndadosaken beliau niki agak terlambat datang ke masjid guna melaksanakan sholat subuh kala wau. Akhirnya pun dheweke niki musri'an, cepet-cepet, tergesa-gesa berangkat ke masjid untuk jamaah sholat subuh. Nah, ternyata falaqiya syaikhon fit tariqi yamshi qudamahu ala sakinati wal waqari. Dipun dawuhaken jilalah, jilalah kersane Allah Subhanahu wa taala, di tengah perjalanan ke masjid beliau niki dateng ngajengipun yang mungkin jalan itu enggak pakai ini nggih, enggak pakai ombo. Meskipun ombo ini kan ada beliau mengedepankan tata krama atau adab. Ketika berjalan tergesa-gesa ke masjid, dilalai teng ngajengipun niki berjalan seorang orang tua, syaikhon. Nggih, syaikhon niki berarti ya wong lanang tuwek. Jalai teng ngajengipun Sayyidina Ali wonten priyantun sepuh jaler ingkang mlampah. Yamshi qudamahu ala sakinati wal waqari. Rupanya berjalan seorang laki-laki tua yang berjalannya pelan, sakinah wal waqari, pelan-pelan ya, wong tuwek kan biasanya ngoten. Sudah tua renta, mungkin nganggo teken atau pripun, yang jelas jalannya nggak segesit ketika usia-usia muda. Jalan pelan-pelan, genah-genah ngoten. Fisalaki thoriqi, di tengah jalan seperti itu. Wa ma marra Aliyun radhiyallahu anhu takriman lahu wa ta'diman li syaibatihi. Kemudian mengetahui hal tersebut, Sayyidina Ali ini meskipun tergesa-gesa pengen godak jamaah salat subuh, menghadapi situasi yang seperti itu beliau tidak lantas napa jenenge nyalip bahasane. Mboten nyalip, mboten nyalip. Mergo napa? Takriman lahu, mulyakaken dhateng tiyang sepuh kala wau, mulyakaken dhateng mbah-mbah ingkang melampah dhateng ngajengipun Sayyidina Ali kala wau. Wa ta'diman li syaibatihi, juga memuliakan karena beliau Dia itu tua ngoten dimuliakan. Dimuliakan karena tuanya, karena jalan pelan seperti itu. Dan ini benten kalih tiyang saniki, benten kalih lare saniki. Sowan ya bel ngoten iki, motor padha-padha numpak montore sing ngarep kok pelan bel tit. Kurang gak gelem minggir bel banter malih, luwih banter malih anggen ngebel utawa langkung dawa malih anggen ngebel. Nek cah nom-noman ya langsung wis salib terus diseledok ngeten nika. Saniki kan tuwek, cumene kalau wong tuwek nyata-nyata kenal guru ngajine ngoten nek disalib diseledot ngeten. Ngeten niku meneh wong gak kenal. Nah niki Sayyidina Ali mboten kenal, tapi karena beliau melihat ini wong yang jalan di depan ini orang tua, ya saya mulaikan karena sifat tuanya beliau itu tadi, dan Mbak Mamar Ali radhiyallahu anhu takriman lahu wa ta'ziman li. Bon, tidak napa jenenge melewati atau gak nyalip Mbah niku wau hatta hana waktu tulu'i syamsi, sampai niki mergo jalannya saking pelannya niku sampai anu sampai waktune subuh niku meh entek ngoten niki, sampai meh mepet waktu terbitnya matahari. Padahal kita tahu bersama bahwasanya waktu subuh niku kapan? Waktu subuh niku adalah min tulu'il fajri as-shadiqi ila tulu'i syamsi. Mulai dari terbitnya fajar shadiq sampai di batas akhirnya tulu'i syamsi. Terbitnya matahari. Dan ini pun mepet. Waktunya sudah hampir terbitnya matahari. Apa iki? Itu tetap beliau tetap santai mengikuti jalannya Mbah Bawa datang pun. Falamma dana syekhu ila babil masjid falam yadkhul al masjid, dan dilalai kersane Allah Subhanahu wa taala setelah beliau sabar sabar datang ini mbah-mbah kalau mau begitu nyampe nggih dekat masjid, dekat lawangane masjid, mbah-mbah kalau mau ternyata mboten badhe ten masjid. Falam yadkhul al masjid, mboten datang masjid. Dikirane ya mungkin iki ya padha-padha jamaah tak mulyakno aku gak nyalip. Ternyata begitu nyampe dekatnya pintu masjid, mbah-mbah niku malah lewat saja. Set, mboten bapak datang masjid. Dan ini fa'alima Ali radhiyallahu ta'ala anhu annahu kana minan nasara. Akhirnya pun Sayyidina Ali, oh ya ternyata baik kae wong-wong Nasrani kae. Wong non muslim ternyata beliaunya wong Nasrani dan iki. Nek cara sana awake desa niki mungkin ngono. Miso, miso. Kurang ajar minimal kan itu. Kita ini kan mang di bantu masjid atau oh lah ngoten niku. Wong sakniki ngoten niku. Kula panjenengan ngoten niku. Ternyata karena sifat alim wis kadung iki. Aku karena tadi ya enggak memandang beliau Nasrani, saya tidak memandang beliau apa-apa ya, karena saya memandang beliau ini tua. Saya enggak mau dianggap gak diduga mergo nyalip wong tua wau. Meskipun akhirnya gak masjid ya, oh jebule iku wong Nasrani, ya wis. Ngoten selesai urusan. Urusan pun selesai, ngoten nggih. Ya wis, lewat ya wis. Bon, lajeng Sayyidina Ali lagi. Ceritanya berlanjut. Fadakhala Aliul masjidah. Wajada Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam fir ruku'i. Sayyidina Ali masuk datang masjid, ternyata di situ dijumpai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih menjadi imam salat subuh dan posisi beliau pada saat itu dalam kondisi masih rukuk. Artinya apa? Artinya ketika seseorang makmum masbuk menjumpai imam masih dalam kondisi rukuk, berarti kan dia bisa akan nututi lan pikantuk niku hitungan bilangan rokaat yang dijalannya itu. Misalnya jik rokaat kedua, niku rukuk rokaat kedua, maka Sayyidina Ali itu jik pikantuk hitung, misalnya nututi rukuk Kanjeng Nabi, dihitung jik komanan rokaat tersebut tinggal nambah satu rokaat. Kalau rukuk Kanjeng Nabi itu ternyata rukuk pertama, berarti Sayyidina Ali makmum masbuk masuk jik napa menjumpai bilangan rokaat pertama, ngoten nggih, dilanjutkan bilangan rokaat kedua, dilanjutkan rokaat kedua, salam bareng-bareng belas mboten enten, tidak ada rokaat yang tertinggal, ngoten nggih. Nah, niki mboten wonten penjelasan. Artinya di sini rokaat yang kedua ataupun rokaat yang ketiga. Pun niku rokaat yang pertama atau yang rokaat yang kedua pun nggak penting. Yang penting di sini. Ternyata pada saat itu Kanjeng Nabi masih dalam posisi masih rukuk, dia aneh. Kenapa kok aneh? Dan ini dikatakan tadi, dikatakan bahwasanya حتى حان وقت طلوع الشمس. Meh lagi entek waktu subuh, ternyata Kanjeng Nabi dan para jamaah yang lain yang ada di masjid ini dalam kondisi masih posisi rukuk. Dan apa jamaah kok mari ngeten nggih. Jamaah ini waktune wis mepet akhir. Ini kan mboten lagi. Dan ini lagi keajaibannya di sini. Ada ceritanya nanti. Bon, yang jelas Sayyidina Ali menjumpai Kanjeng Nabi masih dalam kondisi rukuk. Akhirnya ya ditutup mawon. Rukuk. فطول الركوع مقدار ركوعين حتى أدركه علي رضي الله تعالى. Ternyata di situ Kanjeng Nabi diceritakan melakukan rukuk boten kados biasane. Beliau rukuk ini dua kali lipat lebih lama daripada rukukan biasanya. Mungkin rukuk beliau biasanya wis dawa, niki dua kali dawa nih. Sampai Sayyidina Ali menjumpai Kanjeng Nabi dalam posisi rukuk kalau wau. فطول الركوع مقدار ركوعين حتى أدركه علي رضي الله تعالى عنه. Pun niki, pun nggih. Jadi cik mengulangi rakaatipun salat subuh ngeten nggih. Pun فلما فرغ من صلاته قال يا رسول الله لم طولت الركوع في هذه الصلاة ما كنت تفعل مثل هذا. Setelah Sayyidina Ali sudah selesai melaksanakan sholat, sholat wis bar. Kemudian beliau niki tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, kenging napa panjenengan kok mboten kados biasane? Kenging napa rukuk hari ini, rukuk sholat subuh pada hari ini kok panjenengan dawakaken? Panjenengan dawakaken mboten kados biasane. Panjenengan mboten nate nglampahi rukuk sing sepanjang ini, sedawa niki dereng nate." Kemudian bagaimana? Rasulullah dawuh, فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، لما ركعت وقلت سبحان ربي العظيم كما كان وتري وأردت أن أرفع رأسي جاء جبرائيل عليه السلام ووضع جناحه على ظهري. Mang, ya, Sayyidina Ali, mang pas aku rukuk. Kayak biasane aku muni سبحان ربي العظيم وبحمده itu nggih. Kayak dene ceritane napa jenenge ingkang dipun waos Kanjeng Nabi ketika rukuk. Lah, sakwise iku aku ki pas atene bangun, ate i'tidal, badhe i'tidal, bangun dari rukuk. Lah kok moro-moro malaikat Jibril ku teko. Malaikat Jibril teko nuli suwiwine iku dideleh nang dhuwur gegerku lan iki. Malaikat Jibril duwe suwiwi, nggih ta nggih, duwe suwiwi. Suwiwine niku dikek ten dhuwure gegeripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika posisi rukuk, diseleh nang kono ya mestinya ya apa tuh malaikat Jibril niku ature enten riwayat yang menyatakan belum besar banget dan ini ditumpangi tok ngoten ya wis kaputan, mboten saged napa jenenge, mboten saged niki bangun, si Rasul nggak bisa i'tidal. Lah niki di malih wonten penjelasan malih وأخذني طويلا. Lare dikek ning gegerku, terus aku iki diboceki karo malaikat Jibril sampai sini. Malaikat Jibril, malaikat Jibril sami mawon. Bon niku. فلما رفع جناحه رفعت رأسي. Sakwise napa jenenge diangkat suwiwine, nah niki wis gak diboceki malih. Lah niki baru kemudian Rasul bangun. Lah pas bangun, nah niku wau Sayyidina Ali wis bar melu rukuk. Lah ceritanya. Ternyata beliau lama melakukan rukuk itu sebab niku wau ditumpangi napa sayapnya malaikat Jibril dan dipegangi oleh malaikat Jibril. Bon, bareng ngono ya para sahabat tanya, ngeten iki. Kan tadi yang tanya Sayyidina Ali, ganti sahabat-sahabat yang lain tanya, فقالوا لم فعل هذا؟ لم فعل هذا؟ Ya Rasul, lah nopo kok malaikat Jibril numpangno lare dateng panjenengan? Gojek panjenengan ini karena apa? Kanjeng Nabi jawab, apa لما سألته عن ذلك. Aku gak takok eh, aku gak takok. Aku gak takok, gak sempat takok masalah itu. Wis pokok aku mesti kene opo-opo, wis aku meneng bae ngeten. Ternyata ketika beliau mengatakan seperti itu, فحضر جبرائيل عليه السلام وقال، يا محمد إن عليا كان يستعجل الجماعة فلقي شيخا نصرانيا bla bla seperti yang tadi. Ini lho ya Rasul, aku mang deleh larku nang gegere sampean. Terus gojek sampean mergo enek cerita Sayyidina Ali ate budal nang masjid ki mengkelek, susu budal masjid ternyata enek wong mlaku, wong tuwek mlaku. Jebule wong iku mangke mlakune alon-alon, basa teko ngarep masjid, ora mingkok masjid. Jebule wong Nasrani kalau paham. Ini disampaikan malaikat Jibril datang niku wau, datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Sayyidina Ali ku akramahu li syaibati, mergo memuliakan sifat tuanya bapak niku wau, mbah niku wau, akhirnya Sayyidina Ali gak nyalip. Boten nyalip. Wa ma taqaddama anhu hatta yatruka ali salat fajr. Wa ma ini wau walam ya'lam Ali anna Nasrani wa akramu li syaibati. Wa ma taqaddama anhu wa hafadha haqqahu. Yani beliau memuliakan, Sayyidina Ali kan memuliakan orang tadi. Kan ya enggak ya, ini tadi adabiahnya seperti itu memang. Akhirnya ya apa? Fa amarani Allah taala an akhdaka fi ruku'i hatta yata'ani sholat fajr. Akhirnya pun Allah Subhanahu wa taala perintah aku supaya apa jenenge menghalang-halangi panjenengan bangkit dari rukuk kalau aku. Itu ceritanya seperti itu disampaikan oleh malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi. Ya, dilanjutkan malih malaikat Jibril, wa hadza laisa bi'ajabin, itu biasa ya Rasul. Ini nggak ada sesuatu yang istimewa, biasa mawon ini. Ada hal yang lebih nopo menakjubkan lagi. Enek sing luwih ajaib mana ya Rasul? Wa ajabul ajabi an Allah Ta'ala amara Mikaila alaihi salam ayakhudha syamsa bi janahahu hatta la tatlu asyamsu tawilan ya ajli Aliyin radhiyallahu taala anhu. Sing luweh gawakaken malih, sing luweh menakjubkan lagi yaitu ketika Allah Subhanahu wa taala niki perintah dateng malaikat ingkang sanes, nggih menika malaikat Mikail, tujuanipun napa? Untuk napa? Gandoli srengenge, srengenge niku digandoli ben boten terbit. Ini kalau sampai akan tengajeng wau. Waktu subuh adalah min tulu'il fajri shodiq ila tulu'i syamsi. Awalnya menika keluarnya fajar shodiq sampai keluarnya matahari. Dan ini matahari digandoli, bila digandoli selesai urusan. Subuh nggak bakal bisa selesai kan ngoten lagi ceritanya. Digondok napa jenenge digojekno napa gegere Kanjeng Nabi, tapi kalau matahari tetap jalan, jadi kan di samawon terlambat kabeh sesuk kan ngoten nggih. Jadi malaikat Jibril ditugasi gocek gegere Kanjeng Nabi, sing malaikat Mikael ditugasi gandoli matahari. Nabi Muhammad yo ora bangun dari rukuk, ora i'tidal, matahari yo ora laku. Dan itu skenario dari Allah Subhanahu wa taala. Demi nopo? Demi sifat takrim dan takdim Sayyidina Ali terhadap yang sepah kula. Bi hurmati syai'ini wa li ajli Ali radhiyallahu anhu wa qala hadhi darajatu bi hurmati Syaihi Albani ma'ana kana nasraniyan. Niki wau cerita niki wau terjadi sebab Sayyidina Ali wau derajat yang luhur dari Sayyidina Ali demi memuliakan orang tua yang sangat terkenal tadi, sekalipun orang tua tadi adalah orang Nas. Oke, kalau digoleki pelajarannya napa pelajaran? Mudah-mudahan siji, awake dhewe iki kudu takdim hormat dhateng tiyang ingkang langkung sepuh. Ora pandang wong niku wong sing saagama karo awake dhewe, ora pandang wong iku wong sing sebangsa awake dhewe, boten pandang. Sing penting pokoke wong tuwa awake dhewe wong nom harus menghargai, menghormati orang yang lebih tua dibandingkan kita. Ini kayak wong Jawa kan ngoten. Jadi tata krama. Nek awake dhewe ngomong bahasa Indonesia wis enek bedane. Ngomong bahasa Indonesia nggak ada bedanya sama karo bocah cilik ya padha, karo bocah gede ya padha, karo wong sing wedok ya padha. Tapi kalau bahasa Jawa niki enten undang dulu. Nek krama inggil gitu nggih, enten krama napa jenenge enten ngoko dan sebagainya. Ini menunjukkan bahwasanya Jawa itu ini luar biasa. Enten tata krama di dalam apa bahasa sehari-harinya. Jadi mergo niki awake niki teng kanggo awake sing nom-nom niki wajib takdim, takrim, wajib menghormati terhadap ingkang langkung sepuh. Ibu-ibu jamaah pengaosan rahimakumullah. Ini kita siap wonten setunggal kisah malih nggih. Dan niku nggih, jadi kuncinya apa nih pelajaranipun awake niki harus menghargai, menghormati terhadap orang yang lebih tua. Itu siji. Nah, kisah niku juga menunjukkan pada kita bahwasanya pentingnya kanggo awake dhewe juga menghargai, menghormati terhadap orang lain sekalipun yang berbeda agama, menghormati orang umat beragama yang lain. Ini kita lagi bukti nih, begitu kan yang Sayyidina Ali tahu kalau ternyata orang itu orang Nasrani, ya biasa aja, biasa aja, biasa aja. Ya kita juga menghormati agama yang lain. Nah, Ibu jamaah rahimakumullah, kalau lajengaken malih terakhir hikayat dateng kitab Mawa'idul Usfuriyah yang hadis yang ketiga, hikayatun ukhra. Ya, hikayatun ukhra. Kalau baca paken rada cepet. Lamma qarabat wafatu Ustadi Abi Mansur Al-Maturidi. Jadi dikatakan bahwasanya ketika guru dari seorang ulama besar, Abu Mansur Al-Maturidi. Abu Mansur Al-Maturidi ini sebagai catatan, beliau ini adalah termasuk tokoh di dalam Aswaja, Ahlussunnah wal Jamaah. Abu Mansur Al-Maturidi, kemudian ada lagi yang menika Abu Hasan Al-Asy'ari, ngeten nggih. Ada Asy'ariyah, ada Al-Maturidiyah. Nah, Al-Maturidiyah ini tokohnya adalah, tokoh sentralnya adalah ini Abu Mansur Al-Maturidi. Jadi ini wong gak demen-demen, ngeten nggih, wong luar biasa dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Terus Al-Maturidiyah niku lho nggih. Kalau langsung malih, hikayahnya niki adalah kisah yang berkenaan dengan beliau Abu Mansur Al-Maturidi. Suatu ketika guru Abu Mansur Al-Maturidi niki menjelang hari-hari wafatnya atau niki beliau gurunya niki berusia wa kana yauma id ibna samanina sanah, usianya 80 tahun. Famarido asyaikhu, beliaunya sakit berat-berat. Kemudian fa'amara Aba Mansur ayyatluba abdan bimithlihi sinan. Kemudian ketika beliau sudah sepuh dan sakit-sakitan, beliau ini ngutus dumateng santri ini pun gimana ke Abu Mansur kalau wau, Abu Mansur Maturidi kalau wau, supados madosi budak sing umurane padha kaya umure gurune Abu Mansur ini wau. Mereka usia 80 tahun. Kon golek budak sing usianya 80 tahun. Wa yashtarihi wa yu'tiqahu. Nek wis petuk tukunen. Budak mung tukunen nuli merdekakno niku dawuhipun gurunipun nggih, ustadipun Abu Mansur dateng Abu Mansur. Pun akhiripun fatolaba Abu Mansur fama wajada misla hadzal abdi. Budal golek seantero negeri digoleki, ternyata beliau Abu Mansur boten pikantuk, boten manggihi tiyang ingkang napa budak ingkang yuswanipun sampun menginjak usia 80 tahun. Gak enek wis budak sing umur-umur sak monten iku mboten wonten. Faqalu, lah niki ketika bertanya-tanya, ya wong yang guyu. Ngomong ya kaget ya guyu. Guyu iki jelas. Faqalu kaifa tajidu abdan ibna samanina sana wa huwa yabqa ala riqi walam yu'taq. Sampeyan ki lok golek kok aneh-aneh. Oh ya nek budak sing usiane 80 jek kerja durung dimerdekakno karo juragan iku ya enek. Lah kira-kira nek budak umur 80 tahun lho, iku kon nyambut gawe apa? Iso apa? Nah niki lho. Isa apa? Bisa apa? Kasarnya kamu nggak tahu wong yo tak coba ngomong bumbun. Jelas ge enek, budak umur sak mono iku mboten wonten. Enek oh ya wis merdeka kabeh ngoten iki. Faraja Abu Mansur rahimahullah taala ila ustadihi fa akhbarahu an maqalatin nasi. Kemudian ya wis, Abu Mansur kembali ke pondokane gurune wau, dateng dalem ustadz kala wau terus matur, "Ya Ustaz, mboten wonten." Jadi sampekno dawuhe apa jenenge ceritane wong-wong sing dipanggil kala wau. Proses tiyang kan mboten wonten. Mboten wonten budak sing yuswanipun itu sami kali panjenengan pun mboten wonten. Terus kemudian bagaimana si Ustadz tadi? Apakah marah? Mboten. Ternyata falamma sami'a ustadu hadil maqalata wa wada'a ra'sahu ala turab wa naja rabbahu. Mendapatkan informasi seperti itu dari Abu Mansur, kemudian beliau niki apa jenenge nyeleh Mustafa pun dateng turab. Sujud lah nggih, sujud. Jungkung sujud terus kemudian matur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ilahi innal makhluqa la yahtamilu karamahu idza balagha abduhu samanina sana. Ya yabqa ala riqi bal yu'tihi. Ya Allah, Makhluk menungso niku lho nggih, mboten bakal dengan sifat lomane, dengan sifat napa jenenge, mulyakakene menungso iki enggak bakal duweni budak sing usiane wis 80 terus mempekerjakan budak tersebut dan tidak memerdekakan, enggak ada. Mesti ketika budaknya sudah menginjak usia-usia 80 itu dimerdekakan kabeh karo menungso, karo makhluk, karena adanya sifat welas asih dateng makhluk kalau mau. Karena makhluk ini punya sifat muliakan kalau mau, memuliakan kalau mau, muliakan wong kalau mau. Terus kemudian فأنا بلغت 80 سنة. Dan kula niki lho nggih, usia kula niki nggih pun 80 ya Rob. Usia kula niki pun 80. فكيف لا تعتقني من النار وأنت كريم جواد عظيم غفور شكور. Lah sakniki lek kula usia 80, mosok jenengan boten badhe merdekakno kula saking geni neraka? Mosok panjenengan boten badhe bebasaken kula saking geni neraka, padahal jenengan iki ya dat kang karimun, ya sing super duper welase, super duper mulyaane ning ngene makhluk ngoten niki. جواد tur lomo banget, عظيم tur agung sangat, غفور tur banget anggenipun ahli memaafkan, ahli paring pangapura, شكور kang syukure nggih, maha syukur dan sebagainya niki panjenengan niki. Kan luwih super duper timbang makhluk. Mestine panjenengan kita turun lah nggih, buat merdekaaken kula saking neraka panjenengan, bebasaken kula saking neraka panjenengan. Nah niki. Niki nggih termasuk napa nggih, negosiasine Ustaz kala wau, negosiasi. Jadi donga niki nggih perlu redaksi yang bagus kata niki, perlu redaksi yang bagus. Sebatas Allah Subhanahu wa taala niki nggih akhiripun napa? Bisa dadekno, wo ki dongane tenanan. Akhirnya kepencut, akhirnya dimaafkan dan sebagainya. Gitu nggih. Kaya dene nika إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم gitu nggih. Sinten jenenge? Abu Nuwas, Abu Nuwas atau Abu Nawas ini. Dongo إلهي لست nggih, إلهي لست. Saya ini bukanlah ahli surga, tetapi saya juga nggak kuat di neraka panjenengan, nggak kuat. Kula niki sanes ahli surga Firdaus panjenengan, tapi kula nggih mboten kuat api neraka panjenengan. Iki nggih donga, tapi nggih iki lho dengan kalimat yang bagus, dengan napa jenenge, redaksi kalimat-kalimat yang bagus semacam itu yang akhirnya menjadikan penilaian Allah Subhanahu wa taala dikabulkan atau tidak dikabulkan donga. Kados pundi kang disampaikan Ustaz kala wau, Ustazipun Abu Mansur Al-Maturidi. Karena ini kok langkah bijak beliau. Ini gaya-gayanya ada merdekakno budak, umur 80. Tapi ternyata wis gene. Dan saat ini ya Allah, menungso mawon boten wonten sing mempekerjakan budak yang semacam itu. Mesti merdeka budak-budak sing usia-usia sepuh niku dimerdekakno. Lah mosok jenengan sing luwih maha welas asih niki mboten badhe merdekaken kula saking geni neraka, bebasaken kula saking geni neraka? Ya napa akhiripun? فأعتقه الله تعالى بحسن مناجاته. Dawuhipun ya akhiripun mau nggak mau Allah akhiripun juga napa? Membebaskan gurinipun Abu Mansur Al-Maturidi saking geni neraka. Karena apa? Ini kok بحسن مناجاته, bagusnya anggenipun negosiasi, bagusipun anggenipun matur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah niki nggih, jadi kunci pelajaran malih mau memuliakan orang tua wajib, harus koyo nang ibadah, memuliakan orang lain meskipun berlainan agama. Dan terakhir niku wau, pelajaran itu dikembalikan apa? Awake dhewe niki ketika bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, ndonga dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya kudu gawe redaksi sing bagus dengan kalimat yang bagus. Sing sekira ngene wau, sekira ndadekno awake dhewe niki napa dongane awake dhewe niki dikabulaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Pilih ibu-ibu jamaah pengajian rahimakumullah, mekaten ingkang saged kula sampaikan pada pertemuan kali ini, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan memberikan kemanfaatan kepada kita semuanya. Kawula panjenengan pikantuk napa manfaat saking napa ingkang kawula sampaikan. Amin Allahumma amin. Nggih, والعفو منكم. والله الموفق إلى أقوم الطريق. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.